Sebelumnya, mana suaranya SD Negeri 2 Klasen? Mana suaranya SD Negeri 2 Klasen? Mana suaranya? Kita cek semangatnya dulu. Kita cek semangatnya dulu. Masih ingat? Kita cek. SD 2 Klasen. SD 2 Klasen. SD 2 Klasen. Tepuk tangan untuk kita semuanya. Kepada anak-anak yang bertugas kami Pak, supaya untuk mempersiapkan diri. Intan itu loh, Intan yang kelas anu, kelas 5. Negara Nembu datang liya ya negara Sangga Buwana kang suwi dening panjenengan Raden Mas Haryo Burjo Bengko. Ana wektu kaum mrugonan manake pasupun anggen repepeh suwane para prajurit pamilih. Kasusul dening Punggawa Praja. Katanya Pak Jokar katanya Pak Jokar kalau itu kalau sudah berhenti ngomong berhenti kan kamu masuk diiringi gendang sih enggak ini nak pakai mic engko Tadi bodo selamat iku. Pangestu panjenengan Gusti. iki tak lungguh Nggih sinuwun. Pangestu panjenengan Gusti. Tak lungguh. Prajurit. Jawa jeung Ratu. Terus sehat kabeh. Nggih sehat nenggah dawa. Kan. ini aku mau lihat lagi Terus Gus. kita wis bapakane durung Sampai walau mendak bapak tapi tak pecah sedaya sembut oke kula tambah pocong-pocongan kula datang kangge mangan prajurit Gusti. ya pinter kue nek perlu tambahan godhong pring sing akeh Aja ngadeng ngukur lah. Gusti. Aku udah bunyi mimpi ana rembulan perawat terus ada cepetku dijaluk uang apa batangane Ju. Waduh, jero panjenengan badhe kasuwun tiyang. Mongko tiyange langkung sugih gadah pangkat lan derajat tumpakane mobil abang terdadak Alfama. Gue piye jero bojoku. Aduh aku jawab piye. Gue piye jo bojoku. Kula ge buron lawang ketoke ya wis sugih kok. Ayo buron. Waduh aku piye iki. Kan apa kok suara rame-rame ya? Sek, masuk. Waduh, kuping kula ditutup karo serat-serat saking Sultan Jonggol. Aduh, Ibu, kula boten trima dipun dapah. Aduh, Ibu. Pateh. Dawuh. Sibokno layar kuwi. Sendika Raja. Coba wajanan. Walau masih motor dasar ra sekolah.
Kula mboten betah kacamata Gusti. Amban wacanan kowe sing wis lulus SMA. Aku sanggo buane bojomu tak jaluk nek ra entuk tak peksa. Prajurit serangan Ratu Jambon kabeh padha budhal. Sendika, sendika, sendika. Mengerti hati ini hanya ada kamu. Cal, awake dhewe kan rene dawuhi nyenengake masyarakat Wasen. Dalam rangka ngisi kemerdekaan 17 Agustus. Wah, ana sangu sekolah. Ana leyangi. Wacanan. Kanggo pancal lan poncol, aku dongakno laris, aku dodolan bolong. Yang pinter sekolahe bolong. Yang gede gawe bolong. Kok bolong-bolong? Letak kertasnya bolong. Bolong bener. Tapi ya emangnya kertasnya bolong. Saya joget. Kok gedungnya pirang-pirang mesti ana sing ora beres. Ayo Kang ditiliki.
Dan mas di Joko Komor, rak bojone tak jaluk bener oleh kebakar nampani Joko. Bojone liak, ayo pas seduluran sing apik, ayo padha joget bareng. Iki cerita anak rantau boleh duit depan Satu.